kanggo ngecet awak. Alah, ngecat. Lah timbang nglamir arep mek bojo awakmu kira-kira awakmu gelem apa ora? Menika ngono lho, Dik. Wis kowe Contone contoh. Iki arep nglamar ngepek bojo siliramu. Nyuwun sewu Rama. Iya. Kok mboten ateges kula badhe nampik. Ayo. Saru omongane. Nolak. Ramela aku. nolak. Baleno. Mboten ateges kula. Rama kok Pak Dik. Lah niku terus saru iki lho. Baleno. Nyuwun sewu Rama. Iya. Kok mboten ateges kula badhe nampik kaliyan. Saru. Lho, Gah. Pak ra aja nesuran. Terus ya wis tuwek lho. Omongane sarune Ron. Nampik iki nolak. Nolak niku pasti. Saya diganti nolak. Ganti nolak. Kula badhe nolak kaliyan para